sing kae to. Katerban istimewa pokoknya, Masya Allah rame. Maaf. Lho guys, katerban koyo ngene iki lho. Katerban tok iki. Urung liya-liyane iki. Indonesia merdeka, katerban. Oke. Okay. Alhamdulillah guys, tanggapan ki lho. Eh, rewejo iki lho. Katerban rewejo kaya ngene. Masya Allah. Arep dhewe guys. Maaf, ngarep dhewe. Alkoria lho ki. Alhamdulillah leren sik lho. Ya katerban, maaf katerban lho ki sakmene ramene. Pemene Indonesia Raya. Crorot. Iring-iring manten ke. Yo iring-iring manten. Sakinah mawadah warohmah ge Pak Lurah. Amin. Alhamdulillah wis tekok lho. Wis dadi enak-enakno ya. Nah. Dadi nek wis kaya imam ngene iki wis gak sida kesel ya toh. Merdeka kok panggah Gusti jerine. Oke, semangat. Allahumma sholli sholatan kamilata wa sallim salaman tamman ala sayyidina Muhammadin alladzi tanhallu bihi nuqul. Bisa yang betul akan memberikan maaf, aku tahu ini. Katerban loh ini.